Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbah, sampun ngantuk, Mbah? Dereng. Sampun lemes, Mbah? Pun pengen kondur, Mbah? Dereng. Niki kok boten wonten ingkang jawab salam, namung sekedhik kula wangsuli malih nggih, Mbah nggih. Nyuwun ikhlasipun, nyuwun danganipun penggalih kula wangsuli sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi bi jami'il mahamidi ala jami'in ni'am. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammadinil mab'uthi ila khairil umam wa ala alihi wa sahbihi mafatihil hikam wa masabihidz dzulam, amma ba'd. Sagunging para sesepuh dalah kasepuhan ingkang saestu tansah kawula hormati, ingkang tansah kawula cadhong barokah doa saha ilmu-ilmunipun, ingkang tansah kita sedaya dhereki beliau Al Mukarram Romo Kiai Haji Saiful Widodo, ingkang tansah kita tenggo mauidhah hasanahipun, ingkang kita dhereki kita mulyakaken. Ugi dumateng sedaya kasepuhan wonten sedayu Balirjo ingkang kawula takzimi, boten kata lumpen dumateng beliau Al Mukarram Romo Kiai Imamuddin ingkang kita tenggo barokah doa saha ilmu-ilmunipun, ugi beliau Al Mukarram Simbah Kiai Slamet Tamrin, Al Mukarram Simbah Kiai Zainal, Al Mukarram Bapak Kiai Ikhwan, dalah sedaya para bapa kiai sanes-sanesipun ingkang nyuwun agunging pangapunten dereng waget kawula sebataken asma karim setunggal dalah setunggalipun sedaya ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Ingkang tansah kita sedaya dhereki beliau Bapak Kepala Desa Balirjo ingkang fa insyaallah kita taati menggah peraturan dalah peraturanipun. Ugi kagem Bapak Kepala Dusun Sedayu, Bapak RT, Bapak RW, khususipun Bapak RT Gangsal ingkang tansah kita takzimi kita mulyakaken. Boten kasupen dumateng sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang hadir wonten pengaosan menika ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Ugi kagem rencang-rencang hadroh ingkang sangat luar biasa, hadroh Sabilut Tarbiyah. Leres nggih Pak nggih. Niki saking pundi to Pak? Kadose campuran nggih. Oh nggih, masyaallah. Oh saking Ngargosoka, Jambon napa Kuwayuan? Oh nggih. Pokoke Sabilut Tarbiyah ngoten nggih. Niki rencang-rencang Sabilut Tarbiyah ingkang tansah kawula takdimi kawula mulyakaken. Ugi kagem sedaya pemeriah adicara, Bapak sound system, bapak-bapak YouTuber ingkang kamulyakaken Allah. Ugi kagem sedaya warga masyarakat dusun Sedayu, pemuda-pemudi sedaya rencang-rencang panitia ingkang kawula tresnani kawula takzimi. Saderengipun monggo Bapak Ibu sareng-sareng kita ngunjakaken raos syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pundi Gusti Allah sampun maringi kathah sanget kanikmatan karohmatan dumateng kita panjenengan sedaya sehingga teng wekdal menika kiyambek waget makempal wonten mriki kanthi boten manggihi alangan setunggal punapa. Pramila monggo raos kesyukuran sareng-sareng kita ikraraken kanthi waosan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat ma'assalam mugi katur kunjuk dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang menjadi pemimpin umat, pemegang kunci syafaat tenggene dinten kiamat, ingkang kita sedaya antu-antu syafaatipun wiwit saking donya dumugi sak mangke wonten ing alam kelanggengan. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, Niki alhamdulillah remen bingah sanget kawula dipun timbali kalian sederek-sederek sedayu, dipun dawuhi matur wonten mriki. Senaosa niki kadosipun ingkang rawuh teng ngajeng panggung tasih wonten 7.000 nggih Mbah nggih. Lintune tasih silaturahim wonten dalemipun sederek-sederek. Masyaallah. Matur sembah nuwun, Pak. Nah niki monggo ingkang sampun wonten daerah panggung, ingkang sampun cekap silaturahime, kula aturi pinarak wonten mriki supados sakmangke teng mriki ketika beliau Al Mukarram Romo Kiai Haji Saiful Widodo sampun rawuh, kita panjenengan sedaya sampun siap. Ngoten nggih Mbah nggih. Monggo ingkang sampun cekap antuk silaturahim kula aturi pinarak wonten ngajeng panggung. Tapi panci identik tenggen Magelang, tenggene daerah kita panjenengan sedaya niki aji mumpung, ngoten nggih Mbah nggih. Dados mumpung syawalan kalih silaturahim. Niki perkawis ingkang sae Bapak Ibu, keranten mugi-mugi berkah silaturahim kempale kita panjenengan sedaya kalian sedaya sederek-sederek teng alam donya, boten namung cekap teng alam donya kemawon, tapi mugi-mugi waget makempal dumugi suwarginipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Kados pundi ingkang sampun termaktub, sampun tertulis wonten Al-Qur'an bahwasanya kiyambak badene mlebet swarga niki keadaanipun rombongan, Mbah. Dados rombongan sareng-sareng niki rombongan silaturahim teng sedayu, mugi-mugi benjang kiyambak nggih bisa bersama-sama rombongan mlebet suwarginipun Gusti Allah. Allahumma amin. Teng pundi dawuhipun Gusti Allah, wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Piyantun-piyantun niki syaratipun takwa kalih Gusti Allah, ajrih kalian Gusti Allah. Kita panjenengan sedaya kepripun carane manut kalian Gusti Allah. Nek sampun kersa manut, maka dawuhipun Gusti Allah, wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumarah. Badhe dipun lebetaken suwarginipun Gusti Allah dalam keadaan rombongan sareng-sareng. Sakbakdane napa? Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Kiyambak dipun paringi salam kalian malaikat-malaikat, kalian penduduk suwarga, dipun maturi, dipun tangkeleti. Salamun alaikum, dipun paringi uluk salam, ayo monggo monggo sedaya sederek-sederek sedayu, sedaya sederek-sederek sing remen silaturahim niki monggo sareng-sareng mlebet suwarginipun Gusti Allah. Allahumma amin. Ngaten nggih mangke. Dados monggo mugi-mugi berkah silaturahim ingkang sareng-sareng kiyambak lampahi niki ndadosaken kaberkahan gesang. Mugi niki tasih wulan Riyadin kita panjenengan sedaya asring kula aturaken Mbah, di wulan Ramadan kepengker kita panjenengan sami dipun paringi madrasah kalian Gusti Allah, dipun didik, dipun tuntun kagem nglampahi ngibadah-ngibadah ingkang sedaya sae. Salah setunggaling siam dipun ngendikaaken sinten kemawon mansoma Ramadan qamahu imanan wahtisaban. Tenggen wulan Ramadan wau kersa siam dalam keadaan iman wahtisaban, ngarep-ngarep ganjaran saking Gusti Allah, maka nopo medal saking wulan Ramadan kayaum waladathu ummuh. Kiyambak dipun bersihaken dosane kalih Gusti Allah. Kita panjenengan sedaya dipun lebur dosane kalian Gusti Allah dalam keadaan suci kados bayi ingkang nembe dipun lahiraken saking rahimipun ibuke. Kullu mauludin yulad ala fitrah. Sedaya ingkang nembe lahir, sedaya ingkang nembe mawon medal saking rahimipun ibuke niki keadaanipun mesti fitrah, mesti suci. Semanten ugi keadaan kita panjenengan sedaya ingkang teng mriki kersa iman, Kerso siam tenggene wulan Ramadan, maka insya Allah dosane dipun lebur kalian Gusti Allah. Allahumma amin. Tapi perlu kita panjenengan sami mangertosi, dosa ingkang dipun lebur kalian Gusti Allah niki dosane kiyambak ingkang sangkutane kalian Gusti Allah. Enten dosane kiyambak sing kadang boten manut dipun dawuhi ngibadah, dosane kiyambak sing kadang awang-awangen nglampahi salat, dosane kiyambak sing kadang-kadang ngedeng boten siam. Ngerti nggih, paham nggih? Dados teng mriki dosa sing kaitanipun langsung kalian Gusti Allah bakal dilebur kalih Gusti Allah. Tapi nuwun sewu, enten dosane kiyambak ingkang sangkutane kalian makhluk-makhlukipun Gusti Allah. Kadang kalih garwane nyentak-nyentak, enten boten, Mbah? Kathah nggih, Mbah, nggih, piyantune nggih rawuh nggih, Mbah. Kalih garwane nyentak-nyentak, kalih putrane guwalak, kalih tanggi tepalihe, kadang kita panjenengan sedaya menyakiti hatinya, menyakiti manahipun. Nah, niki dosane kiyambak ingkang sangkutane kalian makhlukipun Gusti Allah. Teng pundi dosa nek sangkutane kalih makhluke Gusti Allah, nek kita panjenengan sedaya niki kok dereng nyuwun pangapunten, maka teng mriki kiyambak dereng badhe dipun paringi maghfirah saking Gusti Allah. Pramila tenggen wulan Syawal niki, tenggene wulan Riyadin niki, kita panjenengan sami monggo sareng-sareng berusaha ngapuran-ngapuranan. Kula yakin ingkang rawuh kepengin angsal maghfirahipun Gusti Allah, kepengin pikantuk pangapunten saking Gusti Allah. Dipun ngendikaaken man afa ufi, sinten kemawon sing kersa ngapurani bakal diparingi pangapunten kalian Gusti Allah. Mugi-mugi kita panjenengan sedaya sing kersa nyuwun pangapunten dan kersa paring pangapunten. Kadang enten, Mbah, piyantun niki namung purun nyuwun ngapunten mawon, tapi teng manahe tasih nggadahi dendam, tasih mesegul, tasih mboten sekeca, mboten kersa kepanggih kalian piyantun ingkang damel gerah manah kita panjenengan sedaya. Enten napa mboten, Mbah? Kadang kiyambak disuwuni pangapunten, Mbah, nuwun sewu kula sepindah silaturahim kaping kalih badhe nyuwun pangapunten, sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Kiyambak kadang teng tutuke nggih pun tak ngapura, niku teng lisane, tapi teng ati ora kelingan wae biyen tau ngene-ngene. Leres napa mboten, Mbah? Nah, niki kita panjenengan sedaya kadang kiyambak niki badhe paring pangapunten, badhe memaafkan orang lain, raosipun tasih abot, raosipun tasih berat. Napa malih kejadiane seknembe mawon kita panjenengan sami dilarani, kadang badhe paring pangapunten, kadang badhe melapangkan manah kita panjenengan sami tasih awang-awangen, tasih raosipun abot banget. Padahal dipun dawuhaken man afa ufi, sing kersa maringi pangapunten bakal dingapunten kalian Allah Subhanahu wa taala. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu bi. Nafasi bi'adadi kulli ma'lumi la. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bil uqadu wa tanfariju bil kurabu wa tuqda bil hawaiju wa tunalu bil raqaibu wa husnul khawatimi wa yustasqa ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin la. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Monggo ibu-ibu ingkang mriku mboten cekap saged pinarak mriki, Mbah. Niki ngajeng panggung tasih kosong. Monggo. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur kala wau kula aturaken man afa ufi. Sinten kemawon sing kersa paring pangapunten bakal diparingi maghfirah, diparingi pangapunten kalian Gusti Allah. Kula yakin Mbah, kita panjenengan sami niki nggadahi dosa kagungan kalepatan sing kepengin dingapunten kalian Gusti Allah. Keranten napa Mbah, kiyambak gesang ting alam donya niki namung sementara, namung mampir kemawon. Kiyambak sakniki antri sedaya. Antri kagem nopo ting mriki dipun parani kalian malaikat Izrail, dipun kersakaken kalian Gusti Allah. Di kehidupan sing sebentar niki tenggen gesange kita panjenengan sedaya teng alam donya sing namung sekedap niki, monggo kita gunakaken kanthi kegiatan, kanthi manah ingkang sae. Kados dawuhipun Kanjeng Nabi, ala wa inna fil jasadi mudghah idza shalahat shalahal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh ala wahyal qalb. Kita panjenengan sami monggo sareng-sareng dandosi manah supados napa gampil paring pangapunten dumateng tiyang sanes, boten gampil menyimpan dendam, boten gampil sengit kalih garwane, kalih mantune, kadang ngoten nggih Mbah nggih, boten cocok kalih putrane barang, supados kiyambak gak boten gampil berbenci, membenci orang, nun sewu, boten gampil membenci orang, boten gampil sengit kalih piyantun sanes, maka ingkang perlu kita panjenengan sedaya tata manah kita panjenengan sedaya, ati kita panjenengan sedaya. Monggo kiyambak tata supados saged nampi napa kemawon tindak lampahe tiyang sanes, nopo kemawon perlakuane tiyang sanes terhadap kita panjenengan sedaya. Kinten-kinten ibu-ibu niki nek diunekke kalih tanggine sakit hati napa mboten Mbah? Sakit hati nggih Mbah nggih. Kadang didokani putrane sakit hati napa mboten Mbah? Sakit hati, didokani putrane sakit hati, diabaikan sedereke sakit hati. Kiyambak asring nglebetaken napa-napa teng manah kita panjenengan sedaya. Kiyambak asring kekathahan menggalih perkawis-perkawis ingkang ndadosaken jasate kiyambak niki pusing tujuh keliling, ndadosaken mumet ngoten nggih Mbah nggih. Asring karena apa? Omongan tetangga kita masukkan dalam hati. Enten teng mriki sedereke sing boten nyekecakaken manah kiyambak masukkan hati, sehingga kados pangendikanipun Kanjeng Nabi, idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Nek manahe niki kok nuwun sewu dipun iseni perkawis-perkawis yang tidak semestinya, dipun iseni perkara-perkara sing damel nggersula, maka jasate dados pusing utawi mumet, Mbah. Dengan catatan teng mriki berarti monggo kita panjenengan sami iseni manah kita panjenengan sedaya, ati kita panjenengan sedaya, saderenge dipun iseni omongane tangga, saderenge dipun iseni dipun napa nuwun sewu seneni kalih garwa, maka kiyambek kedah ngiseni ati kanthi dawuh-dawuhipun Gusti Allah, ajaran-ajaranipun kekasih Gusti Allah nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contonipun ngenten, Mbah, kiyambak nek kepengin sugih donya akhirat niki kados dokter, Mbah. Panjenengan sedaya preso Pak Dokter nggih, Mbah, nggih. Pak Dokter niki biasane sugih napa mboten sugih, Mbah? Sugih nggih, Mbah, nggih. Pak Dokter niki sugih biasanipun. Minimal kagungan mobil, minimal kagungan dalem ingkang mewah. Niki Pak Dokter biasane sedaya sugih-sugih. Kenapa Pak Dokter niki kok sugih? Keranten Pak Dokter kersa nampi segala penyakit orang-orang yang ada di sekitarnya. Enten tiang presan, enten tiang periksa, "Nun sewu, Pak Dokter, kula pusing." "Oh nggih, monggo pinarak." Enten, "Nun sewu, Pak Dokter, kula sakit padarane." "Monggo pinarak." Enten Pak Dokter dipun sowani, "Pak Dokter, nuwun sewu, kula darah tinggi." "Monggo pinarak." Sedaya penyakit kalih Pak Dokter dipun pinarakaken, badhe diperiksa. Kenang nopo Pak Dokter niki kok purun utawi kersa nampi sedaya penyakitipun piantun-piantun yang ada di sekitarnya? Keranten Pak Dokter yakin nek kersa, nuwun sewu, nek kersa nampi penyakit-penyakit wau, nek kersa dados lantaran kesembuhane sederek-sedereke, maka Pak Dokter angsal duit utawi arto, ngoten nggih mangke. Pak Dokter angsal arto sehingga ndadosaken beliau sugih, beliau kaya. Semanten ugi kita panjenengan sedaya nek kepingin gadahi manah ingkang jembar, kepingin gadahi kehidupan ingkang ayem, kepingin bejo donya akhiratipun, sugih donya akhiratipun, maka monggo berusaha nampi awone tiyang sanes, ngoten nggih, Mbah, nggih. Dados kadang dipun unekaken kiyambek tampi, kadang kita panjenengan sedaya dipun dokani, dipun salah pahami, monggo kiyambak tampi, insyaallah dadosaken sugih donya akhirat. Allahumma amin. Niki, Mbah, keranten enten setunggaling cariyos jamanipun setunggaling sahabat niki wonten cariyos piyantun niki dipun dongaaken malaikat. Piyantun niki dipun remeni kalian malaikat-malaikatipun Gusti Allah. Keranten nopo? Jebule mboten keranten sedekah secara zahir, boten keranten piyantun wau ngibadah secara kathah, boten, tapi teng mriki keranten kersa memaafkan kesalahane tiyang sanes, kersa ndongaaken tiyang sanes, makane dipun remeni kalian malaikat-malaikatipun Gusti Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, ya Habibullah. Terus, Mas, kirian set ambekan, pangapunten. Niki kula ngeprank nggih. Nggih. Mboten napa-napa nggih, Mas, nggih. Ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah. Ya. Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillah niki Mbah Yai sampun rawuh. Nembe napa sampun wau, Mbah? Nembe. Nggih, kersane istirahat sekedap nggih, Mbah nggih. Niki Mbah Yai tindak saking Boyolali langsung teng Sedayu. Niki kula nerasaken matur kalih kula tasih kraos nggih, Mbah. Tasih sekedap malih tasih ikhlas nggih, Mbah nggih. Wonten setunggaling cariyos kala wau kula aturaken teng mriki wonten zamanipun Abdullah bin Umar. Preso Abdullah bin Umar, Bapak Ibu? Dereng. Nggih. Nek kalih Mbak Niken Salindri preso, Mbah? Preso, Masya Allah, bolo nggih, Mas, nggih, bolo. Nah, niki Abdullah bin Umar setunggalipun piyantun ingkang soleh niki kepo utawi penasaran, kepo banget pokoknya, penasaran banget kalian setunggaling piyantun sing dadosaken kesele malaikat nyatet ganjaran sedekahe. Abdullah bin Umar niki penasaran, sakjane sedekahe niki sepinten kok malaikat-malaikate Gusti Allah ngantos kesel, ngantos capek antuke nulis ganjaranipun beliau. Akhire Abdullah bin Umar ngetutaken piyantun kala wau. Jebul mbasan dipun tutaken piyantun niki mboten patos sugih, Mbah. Piyantun sing biasa mawon, padahal ekspektasi utawi bayangane Abdullah bin Umar piyantun niki sugih ngemplak-ngemplak, kagungan dalem mewah, kagungan mobil kathah nek cara sakniki. Tapi ternyata piyantun wau boten nggadahi perkawis-perkawis ingkang kados mekaten, pas-pasan. Akhiripun Abdullah bin Umar penasaran, bakdo salat Isya niki dipun totaken piyantun wau mandek tenggen wande tumbas roti. Tumbas roti bakdo dugi daleme langsung sare. Karena penasaran boten semerep piyantun wau sedekah secara dohir, Abdullah bin Umar memutuskan mertamu, Mbah, mertamu nyipeng tenggen griyane piyantun kala wau sing dadosaken malaikat kesel nyateti ganjaran sedekahe. Bahasan ngonten niki sudah 3 hari Abdullah bin Umar niki mertamu tenggen daleme piyantun kala wau. Karena ad-dhiyafah thalathah ayyam, kiyambak niki nek mertamu maksimal 3 hari 3 malam nggih, Mbah nggih. Menawi langkung saking menika enten tiyang mertamu kok 7 hari 7 malam, maka kiyambak pun boten berkewajiban numbasaken mie ayam, Mbah. Nah, pun nyumanggaaken badhe kados pundi nyumanggaaken niki ad-dhiyafah thalathah ayyam, maksimal 3 hari 3 malam. Akhiripun Abdullah bin Umar karena beliau piyantun soleh sadar nek pun mertamu selama 3 dinten akhire pamit, tapi penasarane dereng terselesaikan. Tasih kepo, tasih penasaran kok saged malaikat niki le nyatet ganjaran kullalailah setiap malam ngantos kesel, pahala sedekahe beliau niki selalu mengalir, selalu dipun catet kalian malaikat-malaikatipun Gusti Allah. Akhirnya Abdullah bin Umar memutuskan untuk bertanya utawi tangklet. Nuwun sewu, Pak, jenengan niki nek cara kaliangkrike nggih, Mbah nggih, jenengan kok saged para malaikat niki ngantos kesel nyatet ganjarane panjenengan, padahal jenengan boten nate sedekah secara zahir, boten nate sedekah gangsal ewu, sedasa ewu ataupun 100.000 ingkang gambar Pak Soekarno Hatta, boten. Tapi kenang nopo malaikat niki kok selalu nyatet ganjaran panjenengan, ganjaran sedekah. Akhire piyantun wau paring pangendikan ngenten, Abdullah bin Umar, kula niki dicatet ganjaran sedekahe keranten nopo, keranten setiap dalu ndongaaken piyantun-piyantun sanes meskipun elek kalih awake kita panjenengan sedaya. Ki ambak kinten-kinten nek dieleki balik ngeleki napa ndongaaken, Mbah? Ndongaaken, Masya Allah, panci soleh solehah sedaya nggih, Mbah, nggih. Kadang enten piyantun iki sing dieleki balik ngeleki lho, Mbah. Nek sedayu mboten enten nggih, Mbah, nggih. Mboten kathah. Oh, kathah. Masya Allah. Lah, niki kita panjenengan sami memper piyantun iki. Akhiripun sahabat Abdullah bin Umar langsung, "Walah, nggih pantes, soale memaafkan orang lain nglegakaken manahe tiyang sanes utawi kita panjenengan sedaya teng mriki kersa nglegakaken manahe kiyambek, kersa jembaraken manahe kiyambak niki mboten gampil." Ikhlas niki terpaksa riyin nggih, Mbah, nggih, nembe terbiasa. Mugi-mugi kita panjenengan sedaya waget nderekaken napa ingkang dados tindak lampahipun para piyantun-piyantun soleh sehingga waget dados piyantun ingkang kagungan manah jembar. Senaosa dipun paringi coba kalih Gusti Allah, mugi waget nampi. Senaosa dieleki kalih makhluke Gusti Allah, mugi waget ngapuroni. Allahumma amin. Sedaya nggadahi coba, sedaya nggadahi kerepotan. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Gusti Allah niki maringi kiyambak kerepotan supados mangertos pundi kawulane sing purun berjuang, pundi kawulane sing kersa ngamal soleh. Kados panjenengan sedaya, senaosa teng daleme kagungan kesibukan piyambak-piyambak, kersa silaturahmi mriki, kersa tolabul ilmi mriki, mugi-mugi ndadosaken amal kesaenan ingkang waget kita sedaya unduh wonten alam kelanggengan. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki alhamdulillah Mbah Yai sampun rawuh. Niki nek pemanasan niku biasane sekedap nggih, Mbah, nggih. Mangke olahragane sing dangu kan ngonten, Mbah. Nah, niki kalian kula pemanasan, tentunipun kawula anggen nderekaken Bapak Ibu sedaya saking awal dumugi akhir kathah sanget kekiranganipun, kathah sanget kalepatanipun. Saestu dohir batos nyuwun agunging pangapunten. Niki ugi mumpung tasih wulan Syawal, Mbah, ngaturaken sugeng riyadi sedaya kalepatan kula dalah keluargi dumateng sederek-sederek sedayu, lumeberipun para rawuh sedaya ingkang pun sengaja utawi boten kanthi lembahipun manah nyuwun agunging pangapunten. Sedaya hakul adami nyuwun ikhlasipun, nyuwun ridhonipun, tambah doa pangestunipun, doa bidoa. Mugi-mugi kiyambak dipun paringi yuswa ingkang panjang, ingkang barokah fi taatillah, keluargi sakinah mawaddah warohmah, dzuriyah solih solihah, pinaringan rizki halal barokah, waget ngimbeti tegil ugi sawah, enggal dipun timbali sowan Mekah Madinah. Sak maos-maos dipun kersakaken Gusti Allah, mugi pinaringan derajat husnul khotimah min ahlil jannah. Amin amin ya rabbal alamin. Mekaten ingkang waget kawula aturaken, kirang saha langkungipun nyuwun agunging pangapunten. Kula cekapaken semanten, wal afwu minkum, tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.